Nanti wong ngelek rene iki. Iki rek ana tulisan iki. Petunjuk angsuran. Mundur 6 langkah. Iya kon mundur iki mundur 6 langkah. 1 2 3 4 5 6. Neng ngisormu ana ember tulung jemurke, ya Mas. Paling angsurane ditokone ngisor ember. Ogah aku nek kon jemur. Jemure renek. Rasa rewel, gelem setoran ora. Wis ya, apa pola. Lagi angsurane tak dokoke gondong telo mburi omah. Niki lapor dokoke gondong telo iki. Bener lah tak rilanke lah, belum lah. Angsuran nek dokoke gondong telo iki ono ora. Iki tulisan neh malah iki. Tolong rambakno dong telo, aku arep nyayur. Maksudnya biji kon rambakno iki. Rasa protes ndang dirambakno. Angsurane tak dokoke ngisor pelem. Wis piye nasabah. Wis apa-apa lah. Sing weh. Penting ngatur. Si. Apa sih itu? Apa sih coba sih? Oh iya ngisor pelem kene tenan ya. Enak buka iki. Tulisan neh ora angsuran ki lho. Mah tolong pekno pelem sing mateng. Alah pekno gampang angsurane. Angsurane tak dokoke ngisor keset. Ya Allah, mau kok ya ora dokokno keset pisan. Iki kon pekno pelem barang ya. Ono sing mateng kok ora iki. Wes lah, tak lah. Nasabah kok yo aneh-aneh lho. Kon pek pelem sing mateng, rambakno dong telo barang iki. Iki angsurane ana ora iki. Iki lek ana surat neh iki. Angsurane tak titipi 10.000 sik yo Mas. Lho iki ndelogok jaran kok. Wis pekno pelem dirambakno dong telo yo malah titip 10.000. Utange 100 kok yo kek 10.000 yo ndelogok rae.